Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbak Isma dan Dek Ferry wis nyampe kene pemirsa. Sak jam. Dalam kono jam 7 nih gak salah jam piro. Soalnya yo leren ning pasar, leren nggo wis alhamdulillah nyampe kok kene setengah 9. Pokoknya sak jam lah. Modelane yo rame iki soalnya wis ape mepet hari H Bodo pemirsa. Dadine yo rame dalan-dalan nang wis padha mudik. Padha mulih ning gone dulur-dulure ning gone wong tuane. Iki nganu, Dok, aku entuk amanah ya dari Mbak Ana, anak wedok sini Solo. Mbak Ana kuwi gak iso mudik. Bodo gak mulih neh. Sing mulih duwike. Muga-muga rezekine ya lancar nek nyambut gawe. Amin. Soale Mbak Ana kuwi rung dikeki momongan pemirsa, mudah-mudahan ndang dicepet diberi momongan. Dadi loroan batul Mbak Padha mergawe kabeh. Masih mbake dadi yo iki titip. Ya wis tak jipuk duwike. Iki karek ape tak sampekno ning doke, soalnya pe bodo wong tuwa iki butuh cekelan dhuwit. Engko nek Mbak Isma rene ora pas bodone, kan bodone kono dhisik to, wong duwe omah Mbak Isma ki. Rene paling nek gak berbeduk ya sore karepane Ferry. Iki tak tulisi. Sik, gimana? Iya. Ya, walah, Mak. Iki beras padha panen pemirsa. Kene iki alhamdulillah ya padha iso panen, kono-kono do gak panen, do gak duwe sawah. Wis iki yo malah beras yo. Padha ae Dok, aja dikeki sawah Mbak Entak. Sithik ya Dok, njot Ya matur nuwun, Mas. Iya. Beras. Oh, mampen enak iki beras iki akeh nek bareng alhamdulillah. Kono kuwi Ya apik panen. mak enak nggo jagung. Itu rong pintal tok ki lho, rong pintal. Alhamdulillah padha panen pemirsa iki padha tandur eneh. Iya mampet tandur. Berarti pindho, telu. Pindho lah, pindho lah iki lho. Pindho ara iki pemirsa. Berpanen tandur. Alhamdulillah, ibuke diterima. Makasih. Mbak Ana. Aku ora ngekeki apa-apa, ngekeki parcel lho. Makasih lho. Iku siji mbae, aku ki mau ngekeki wong tuwa tok pemirsa Mbak Isma isone iki pake. Iki mbake yo Panjang umur, baik. rezeki. Amin. Amin. Muga-muga lancar pegawene budungana ya Bu yo. Iki berbodo aku nganu Pak, apa jenenge mergawe, ambek njuk donga restu. Moga-moga ya pergawene yo wis mlebu grup Bu. Iki melok programe Pak Prabowo sing makan bersama belum ngekeki mangan cah sekolah. Cah ngono-ngono kuwi kene iki dadi pengawas. Dingi wis rapat ya semoga-moga sok nek wis dapure jadi iki wis urung dadi tapi wis masalah anu pemirsa moga-moga ya lancar moga-moga untuk bayar tenan ya mergawe ning YouTube ya apa ae pokokan mergawe semangat mati bae. Terus iki ya iki cacah iki tak taweno kowe sisan soalnya bodo esuk kan mesti do rene le. Iki irul. Galih. Nek jenenge kabeh. Arka kuwi adine Galih, anak Irma, Alma, anake Mas Iwi, terus ki Jena. Cina limo. Supre, iki supre tak kekno misan ambek bae. Tak kekno saiki engko ambek ngeterno iki. Ngono. Ambek ngeterno parcel Anda. Terus ini iki tak bukakno. Iki ten bae yo. Duwike. Pange ibu iki demune. Wis ngono jujur lah. Iki dikei mae. Astaga mesti Mbak Kemi lho. Apa mesti semongko. Terus aku pengen nenek mak aku kerupuk neh aku. Wis ora apa-apa ngono wis kerupuk wis minggu lawong. Mayu tak gakno lele aku ki lali. Lelene ngene kok Mas. Lah lelene ora mbok gowo muni ngono. Mak iki manjone dhewe. anjing ndek iki kan yo jaring untuk urang untuk apa ngono mata kuwi. Jaring nending ngono kuwi. Yuyu untuk apa-apa. Iki engko nganu Bu. Kowe ndang adus bar iki ning gone bae, mbek aku mesisa. Untuk ban itu jam 3 mau tangi aku jam 3. Jam 3 tangi untuk ban. Iki
iki juga ada pemirsa Goreng kopi. Randu cepu ki paling yo sak jam setengah lah, sak jam. Ya wis tengah Dalane jam iki yo sama. elek mok sithik tok kene-kene iki. Nyetakno beras nyetakno bangun untung nang dhewe ya. Yo. Wis dhewe dikeki nangane pirang 20 kilo obat. Utang kei. Terus nyelepno rek. Iki nek sirup, yo nek roti, Iki mundahe. yo padha mbek kowe. Makasih iki Pak yo entuk kok paingan. Kok paling soleh Pak. Ya wis pemirsa ngono ae kok. Dilanjut ning gone bae ora apa-apa yo. Ya ya. Lah iki masakan Ada iki. zaman. Mana tahu nyempret yang nadine priyo. Iki patri munde patri yo. Boleh nek masuk kalian nyempret kok. Karo Mbak Ana yo sampe dikeki iki sakno Dik. Kelowang-kelowong ngono wong yo. Mending kita nggo Masih duit. nek si siji kan Cel, kaya masih siji tok kan iso mergawe. Maksudnya yo mergawe tapi maksudnya ki nganu ngono lho, Mbak Ambo, Mbak Ana kaya aku ki yo mok jalekno tok pemirsa. Mau tak sampekno, tak terno dadi sikile. Aduh lah teko duit Ngono teko. pemirsa. Wis dongakno ae ra mulih gak apa-apa, wong tra yo mergawe. Ngono penting sehat ngono. Supaya mulai yo mulai ning Solo pemirsa. Ya wis ngono ae kok diterusno ning gone bae. Ya tak mandi sik aku ya. Mandi sik aku malah mandi. Sing maksud dalem Kopi mbok gosong mbok ora kopine ra ono. Wis. Kita singgah. gosong yo. Aduh. Aku tangi ini ya aduh bisa singgah bahasa bagi kok singgah saya aku tak sing bisa muri. Beras lho mbek mae piye. Piye ibuke Mbak Dian tangga samping pemirsa dadi ki aku penyangoni putune ya sithik-sithik ya pemirsa. Soale dikeki beras ya ora penak wong iki. Ya wis. Tak sangonane. Oke, guys, kita sampai ning gone baik guys. Bersama Bu. Assalamualaikum. Nah, kok kira motor gapah kok. Oh, panen guys. Panen guys. Gapai wake. Mak. Apa? Lagi baik. Baik. Guys. Aku. Bu, Sehat. iki duwene kapan, Bu? Bu, iki duwene kapan? Bisa mlaku lah. Oh, bisa mlaku. Mang teko kono rondan. Hah? Mlaku Iki rondan. duwene kapan? Saiki ya ora ngekeki apa-apa. Terima kasih. Dodo. Dan iki titipan kok Mbak Ana. Mbak Ana. Bu iki lho, cemplis. Pre. Baik. Mbak Ana ki ra sorene. Mbak Ana gak mantuk. Iki saithik. Heeh. Matur Boleh, muga-muga ya. Jenenge sayang. Mbak akal mlaku kono kok. Ini kono. Gak apa-apa. Baik, iki pemirsa. Mbak Mbak Isma. Mbak Ana iki gak mulih, ndik iki. Lah, ngene padang, Mak. Banyu orang kopi. Iku apa, Mbak? Aku Pak Suma ki golek urang kalian tuh urang. Entuk Walah. kondi. Nganu kali ya. Loh. Jaring, Cilik. nyetrum. Heeh. Nyetrum. Piye sikile piye? Wis Bayi piye? mlaku tuh. Wis sama aku. Lho, mau kok iso mlaku? Mau nih orang dur amben arek. Lah kae ber. Mana kae tak lapo. Wis yo mangan dur ruwuk. Lah, Monggo wis iya. sarapan. Lah wis sarapan Sarapan, terus. sarapan. Berat. Kayak susu mang, karo mbis susu. Gak usah poso. Ora poso. Ora, aku ora do. Ngono yo do jane oleh do. Kono ki yo usum padha gering yo do gak poso, Mak. Wong awake padha lara kabeh yo ngombe obat piye njajal kowe. Kabeh kono sak merah ki berketerak yo ngono kuwi, gak tangi. Genten-genten yo Makni yo Deni yo genten Make, kabeh kenek kabeh. Mbah Kem katisen kabeh. Katisen ora padha nganu. Baru. Aku mau lagi rene. Lagi teko wis balik dik, ana metu. Wis sore mulih. Dia padet kerjaan terus. Iya ngeterno iki Mbak Ana padha ae. Lah engko nek gandeng tak terno. Terno piye? Bodo. Aku bodo ki rene paling mbuh bedung nek gak sore.
kuwi. Padhen do. Ayo ora apa-apa. Anak medhot dong anak mergawe ya. Mergawe, Mak. Saiki. Sak warung kabeh tak dongakno. Mergawe anu. Saiki apa melok mergawe nganu, Mak, ning gone programe Pak Prabowo ngekeki mangan wong sak sekolah kono. Mbah berbodo. Wis dongakno ae. Muga wis lancar. Dongakno. Mbak Ana yo ngono. Nek bengi iki yo telepon. Wong nek sore ngono ki wong yo buka bersama ning pabrik rek. Tak teleponi Mbak Ana. Piye jajal kowe? Iki bener yang apa nih wong Mulih pemirsa. Iki meme gabah. Mendung iki lho peteng kaya pedang mulih sore-sore. Engko. Iki lho. Dikeki beras lho. Konggone Mak ya, iki konggone Matin. Engko cek konggone doe. Peri geger wis ngajak pulang ae. Engko merah diwarai. Kalau kowe ndang kono ngedek sangoni doe. Merah aku merah. Lho, moro sik gak ngambung ora entuk. Sangu merah, sangu merah, sangu merah. Nah, iki mesti sono to beras e. Piye, Bung? Iso. Ada satu beras mengejar. Ini kok. Dedekno sitok enggak krentil-krentil. Gimana kasih sekolah. Ya diadano. Apa per? Kowe teko apa? abang apa sih? Duit mah abang kabeh dok ngono. Aduh apa rong pintal ada bayar untuk rong pintal. Tuh udah tambah Baik untuk 2 pintal, guys. Jangan ini kan kita mampu sayang. Bingung, guys. Ape njek sangu. Bodone urung wis njek sangu, bingung. Ini nek iso bodo yo, berbodo Bar bodo njipuk beras neh. Soale solone rudi selepno. Iki dinge nyelepno sak-sak tok ki ternyata dibagi-bagi. Batae iki dikeki pemirsa sing gak duwe. Tomat banjiran do masuk kuwi sakno masuk kuwi. Dadi dinge beras kuwi iki ternyata nyelep sak-sak diendum sing gak duwe sawah dulure ibuke. Ya batae. Sawah kabeh tanduri pari. Ki Mbak Isma aku yo ora iso nek mbok kon nggawa langsung wakeh. Nggawa saithik sik. 10 kilo mek. Sok Imbuhe perang, lumayan sih. sok bar bodo. Neh. 20 kilo lek, Mang. Gak roh tekok yo. Tambahi. Aja. Tambahi sih. Engkoke. Ape tinggu top up piring lho. Tetap selewai. Ya engko nek ning omah ning kene gak enek bakule, wong ning pasar. Wis wis lah. 100.000. 100. Wis yo. Sonah. Iya. Muna selepan Mana ada telepon Iya. kata piye sih so beja. Ya wis ya gak apa-apa. Sakmono sih. Itu pun bisa apa kabeh. yang jeruk iki. Mama. Nah, duitnya simpan nanti kalau hilang ke badang. Mas Toto telu apa itu setengah. Aku ya telu rek. Ini ditutup je. Ana selepan buat ibu sih, mana buane mangayo kan buane. Nah, iki Mbak Isma ape dinten toto-toto pemirsa tak sisa nutup kontene. Iki mang bar kok kidul mbake nangis pemirsa. Mbak Isma gak ero nek gak berloro kae ternyata gak iso mlaku. Iya, Dok, gak iso mlaku, Mbak. Dadi
agek iso mlaku pemirsa. Nek mang yo nangis ngero-ngero sama yo eling putu-putune kok eling ngono. Ngakeki yo ternyuh jenenge wong tuwa yo pemirsa dikeki yo tetep ternyuh ngono lho. Aku pe jipuk sepatu piring, jaket. Wis tak bilasi engko Dok. Tak puter neh kae. Karek mepe. Apa gak tau dinggo? Gak iso wis diwarai. Apa yo nek ibu ora iso nek aku yo iso. Kowe iso, Pak? Wis tak warai kok. Mesin cucine Mbak Isma ki ning kene pemirsa. Ning takokno pemirsa, "Mbak, mesin cucine ning ndi?" Mesin cucine ki tak gorene. Ndik kan Mbak Isma ning kene yo. Pak Aniveri kuwi nganu ngumbahi akeh kok. Kok keselen gorene lah. Iki ape kok gotong rono gotong rene. Tak anggokno buke ben ngumbahi ben gak kangelan karek muter, tapi jenenge wong tuwa iki nek mantan ra iso. Ngono kuwi. Ya kudu hati-hati, soalnya kuwi kan setrum. Engko nek nganu ning banyu, soalnya ning kono nek wong meteng meninggal kesetrum mesin cuci. Tapi diservis Kong pas nyervis. Iya. Kabele apa-apane pedhot ngono lho. Terus mati. Wis hati-hati. Nah, kalau beras sak mono. Tak kon dedekno sitok. Wis iso nggowo apa ora? Berengkut. Ngarep iso. Ya engko tak kaya ngarep engko peri ben junguk beras kono lah. Engko mburi aku cangklongan jak pengen goleki jaket ambek ya wis 20 kilo. Sakmono sik ora iso sok nek ambek Pak Aniveri ae nek abot nggo akeh-akeh ra iso neteng-neteng ku. Soale tenaga wedok mbek lanange dhewe. Iki ora enek panas lho, mendung. Nek meme gabah ya piye kene padha panen. Engko yo make tak kekane. Kayak sidik-sidik. Ngono rumahe parirang gadeg. Metu pira kok? Sak menambane metu 8 sak erangan lho lho. Didol rapayu kuwi. Mburi omah. Iya nang rumah ku le. Mburi omah metu 8 sak. Sing tengah 10, 11. 10. Kuwi iki sawahe adike buke pemirsa. Kok gak sawahe buke dhewe. Yo sawahe bukti. Sawahe dulure wedok, adike ibu wong Sumatera. Kuwi iki diopek dikon nggarap buke nggo pangan ning kene. Ngono enek sing kondo. Wah, buke Mbak Isma iki ternyata anu sawahe ombo anune ombo. Ora duwe sawah pemirsa. Sawah iki sawahe sapa? Buke duwene iki ya iki omahan iki tok. Wis ki ya awe mbae ngono. Untuk bagian sawah dijolno iki dienggo omah iki. Ya sing duwe iki tok. Sawahe kuwi sawahe adike digarap. Dienggo pangan ngono. Wonge padha ning Sumatera, dheke mase kandung dene Sumatera kabeh. Dulure buke iki 5. Ben ngono. Anake mbae kuwi 5, sing anake buke ya 5. Ngono. Ya wis ngono ae Mbak Isma pamit ya pemirsa. Terima kasih mengikuti kegiatan Mbak Isma hari iki. Ya sepurane sing akeh nek enek klera-kleru omongane Mbak Isma tutur kata sing salah sak keluargane Mbak Isma yo minta maaf sebesar-besare ya pemirsa. Mbak Isma pamit, becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.